kangen kulit awangin sansare wong tresnaku tapi sorati botak kowe. Lho, darani botak kowe. Rumangsamu walah won tawon. Lho, kok tawon wanto? Lah ya biyen kurut dintup tawon terus dadi lemu. Kuwi jenenge wanto kok mbok lokne tawon lho. Rumangsane kok Kaya iso-iso lho, nyek kowe be nyepelekno kowe. Piye-piye? Terus ne. Botak nyek botak kowe. Kowe kok nyepele karo aku iki karepmu piye? Ora sungkan dipersani Mbah Lurah Darungan rene, Ora ngerti karo Pak Mas Lurah Nanda apa piye sampean iki? Ngelok-ngelok nih lho. Kowe rumangsa sing ngendang pamer, ha. Nek pancen nyotoso terakno omonganku, Mas. Pak Bambang tuku gedang. Iso Be. Rupane kok cok bakal pintere ra umum ya. Lho jangan lho. Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Tuku gedang tak ceblok-ceblok. Lho. Iso iki Be. Jam 4 kluget-kluget. Lho. Bar iki kowe Pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Minto PN. Lho sik. Kowe bojone kancane mbok korbanke lho. Tenang Pak niki jelas mboten sakit Pak, tenang. Sik. Ki harus klarifikasi. Iki jelas mboten sakit Pak. Bojoku kok wehne iki piye? Lho kira-kira gak iso niki. Kowe ora ngerti. Bojoku ki isih penak. Lho. Kok gitu Pak? Pisan kas Iki gak mungkin Pak iso. Bambang potong rambut. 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 Kuwi yo rambut nggone beda kok. Lah kaya ngawur iki kok. Wis rasa Piye unine? Unine niku mau Pak, unine. Pak Bambang potong rambut. Unine pokoke rambut. Wis ora usah digagas Pak Wanto iki arep nyepeleke ngaturaken sugeng dalu Pak Cangik, Mbak Limbo. Nggih Mas Lendro. Pak, doalu mboten panggih Pak Minto. Wis pirang sasi to awake dhewe ora nderekke panjenenganipun Mas. Kemajuan. Kemajuane nggo ndi? Pendopone Pak Minto wis dadi. Wis magrong-magrong gedhi, mobile anyar, Fortuner. Tapi Muri ana tulisane SDI. apa kuwi Mas? Sekar Gadung Indonesia. Sapa sing ngomong Sekar Gadung Indonesia? Tak ganti Napa? Susu Gede Indonesia. Timbang jenengan ganti susu gede Indonesia sesuk ganti tulisannya Pak. Apa? Dijual. Kok ngawur? SG iki seneng gairah Indonesia. Pendopone anyar. Mobil anyar. Sitok tak aku sing rada gelo. Apa Mas? Treke sing bosok ya sik pancet kowe. Angger distakel kaya wong asma. Cekek-cekek. Kabeh ku penuh dengan proses, tidak harus bareng-bareng toh nggih Pak Minto. Kabeh ku harus berjalan Aku seiring iki toh Mas. dipaido iki ora umum. Ora meng. Aku enek wong sugih ya ora nggumun, enek wong melarat aku ya ora nggumun, enek wong cetil ya ora meng, enek wong loman ya ora meng. Mergo aku sing nglakoni taun 2007 jeleput jan dadi kere ra turu ngomah pirang-pirang taun. Tenan kuwi busrine sampe katut Cina lho. Kowe yo ngawur iki Kak, kurang ngerti lho iki. Wah, ini jendalu Pak Minto. Nah, jeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng ngene Darungan. Iya, Mas. Kemutan sowan teng kalih panjenengan. Oh, sebelum corona. Nate to sowan ning kene Mas. Heeh, tapi Dalange Pak Minto. Pak Minto dagelane aku karo sapa? karo Wanto.
Tapi nyuwun sewu yang ngasto wonten darengan dereng Mas Nanda. Oh, dereng Mas Lurah, dereng Mas Lurah. Mbak Lurah sepuh sing ngasto. Wah, ngantos keuangan teng mriki, Pak. Kula teng mriki sing kula goleki namung siji. Apa? Goleki Bu Lili. Lho, lah ngopo Bu Lili mbok Kaur golek? perencanaane awake sak meneh iki lho. Sawane. Dek grapyak era umum aku wis. Dadi Bu Lili ki awake lumamu gwedhi ngene iki. Lah seawet Mas, grapyak. Wah, gawe gelang iki sak lemari digawe kabeh. Krimpik-krimpik monggo lho Mas TB. Mesem. Iki mergo duwene ya bahagia lho ndek bojo Bu Lili iku. Subur kabeh. Subur, weh. Lho piyaine kae lho Mas, piyaine syukur kowe. Isin mesti isin. Hah? Diutang aku 5.000 urung kebayar. Lah ngopo kok duwe utang dadak duwe utang? Mergo saking senenge, Mas. Hebate warga mriki Mas ketok guyub rukun nggih. Wah, saestu kok. Apa awakmu ya pirsa karo piyai kene tepang karo piyai Darungan to, Mas? Nyuwun sewu, manu Pak Lurah. Mas Nanda. Asmanipun Pak Lurah Nanda Septian Dwi Cahyono. Weh, dek apal men lho iki. Nek mau Bu Lili. Bu Lili, Apa artine Lili? apa artine Lili? Li ku saka pake, li saka buke. Lili kuwi li. Saka pake, Nek li saka buke. napa nggih Pak Minto? Ndak mudeng aku. Dadi buke kulino dolanan barang sing cilik metu Lili. Oh, iya. Dadi li ki saka Pak. Apal kula teng mriki, Mas. Warga Darungan ya pirsa kowe, Mas. Persono. Darungan itu desa yang terdiri dari 2 dusun. Terdiri dari 4 RW, RT-ne 16, jumlah penduduknya 6.174, rondone 593. Lho sik opo. Apal aku. Ora lho. Antek kowe kaya statistik ngerti ngono lho. Saking serawunge kali piantun mriki, Pak. Ora ngono kowe kok sensus apa tekan rondo barang kok mbok gatekke to, Mas. Lah ngapa? Ketoke lehmu gak seneng rondo kok ketok nyoto. Ya ora. Aja dak sia karo rondo. Rondo kae wis ora duwe sapa-sapa, aja atine mbok gawe gelo. Yen mbok gawe gelo yen kowe ora trima, titipne ning bale desa Ben dipangan kami tuwa. Kami tua uping. kowe kok ya apal to iki. Kami tua mriki, Pak. Niku daleme guri niku. WC-ne loro, tapi welek kabeh. Oh, pembangunane durung iki kok ngawur niku. Kula bangga lho Pak Minto. Kalih panjenenganipun Mas Lurah hebate ngoten niku lho. Teksih dasar sih muda. Sik nom, Piyayine bagus. nggih mesti nggih berpengalaman dan berprestasi pendidikan jelas. Yuswane pinten, Pak? Yuswane nyuwun sewu nek mboten lepat Mas Nanda. Iki nek kula Mas Tani Mas mawon nggih. Mas Nanda, Mas Lurah kuwi kurang luwih 33 tahun. Nggih to, Pak? Lho, jenengan yuswane 33, Pak. Kok mboten ketinggal lho. Piye, Be? Kaya umure kayak sik 32, Mas. Sik to kacek setahun lho ya padha ae iki. Sak taun ora tanggapan ya bosok ya, Pak ya. Bosok. Tapi hebate kaya Mas Lurah ngoten niku lho Mbak Cangik. Hebate Dados bapak kaya panjenenganipun bapake Mas Lurah niku bangga. Sebabe napa duwe anak dadi lurah. Mergo nek dadi lurah arep tindak, arep rapat mesti diderekke wong akeh. Ya ampun duwe anak Pak Lurah, ayo budal rapat diderekne wong akeh. Seneng bapake bangga. Sing nderekne sapa? Nderekke perangkat, ana carik, ana kami tuwa, ana mudin mesti nderekke. Duwe anak dadi dalang kaya Mas Tatit, kaya Pak Minto bangga anake dadi dalang, arep munggah panggung diderekke yoga sinden nggih mboten Pak. Lah iya, Bangga, kebanggaan kok kuwi. Dadi nek duwe anak iku ditutno wong akeh niku terus bangga ngoten. Seneng to. Ya urung karuan to, Pak. Lho ya karuan to Mas. Justru nek ditutne wong akeh keluargane saya nelongso. Lho lah kok nelongso yo seneng. Seneng apa? Lho bangga ditutne wong akeh kok. Ya ora mungkin bangga. Lah kok iso? Lah nyapa mbahmu mati ditutne wong akeh ki malah sedih ora bangga. Tumon kowe wong mati ditutne wong akeh, aduh mbahku mati, alhamdulillah. Ora tumon. Aku kae sedih mergo ngenteni warisan, mbahku ora duwe warisan apa-apa iki kok. Wong kok rumangsane kok. Ya konsep iki beda. Nggih, Kebanggaan dalam arti Mbah Lurah nderek minggah ditutke karo keluargane iki karena kebanggaan punya prestasi. Betul. Ya lek wong umume wong mati diderekke iki krana kan kuwi kewajibane
mergo arep dipiye wae melu berbela sungkawa. Nggih, lha niki sampeyan nek mati ajeng budal piyambak kok mboten purun Ben budal dhewe kono. Wong ketok wong iki nyuwun sewu kaya Mas Lurah iki sebagai pemimpin hebat lho Mas. Pak Lurah iku tanggung jawabe abot ana maju lan orane desa iki gumantung Mas Nanda. Jare sapa dadi lurah abot? Lho jareku ngono lho. Dadi lurah enteng. Lho ya abot. Lah enteng nek ora percaya Pak Lurah iki lho. Pak Lurah. Pak Kades. Sik iki sing kok rembug ki kono apa kene? Lho niki ngrembug dadi lurah Pak. Jenengan Lurah. Nyuwun sewu dadi lurah niku abot napa? Abot. Halah jare sapa? Lah nek abot sampean bengi kok iso ndalang sian. Nek abot itu sampean mestine ning omah silaturahmi karo perangkat desa mikir desane supaya Lirik maju. abot ki abot tanggung jawab. Dene lek perkara gawean kuwi punya staf. Kerja bareng-bareng asal tidak ada dusta di antara kita. Lho. Asline abot napa enteng? Ya panggah abot. Alah enteng. Abot Mas saiki lho tambahane nyuwun sewu tambahan jabatan 2 tahun to 2 Pak. tahun. Iki malah sangsaya abot Mas. Ada evensi anggaran saya saka pemerintah Pak Lurah langsung terdampak. Untuk tambahan 2 tahun ini malah seneng lurahe. Abot kok seneng. Paling gak SK-ne iso mlebu bank 2 tahun kas. Kowe kurang ngerti lho. Napa nggih Mas Lurah? Nek lurah iki ra tau bengkoke sing digadekno. Lho, ya nyuwun sewu mergo Pak Lurah iki tanggung jawabe abot mergo Pak Lurah iki seorang pemimpin. Mergo manggone ngarep Pak Lurah iki cara numpak bis ngono sopir. Wargane iki ngono penumpange ana menggok lan orane, ana apik lan ora pembangunane kuwi gumantung sopire. Nah, kuwi dirungokke. Ora paham niki Pak niki. Sopir niku manggon ndi? Manggon ngarep. Lah nyapa sopir kok manggon ngarep? Lho, mergo dadi pemimpin ki manggon ngarep. Apa kabeh sopir kuwi manggon ngarep? Ya mesti. Enek sopir manggon mburi. Ora enek. Enek. Sopir apa? Sopir becak. Ayo pancen dhek yo mantan becak mulo yo hafal. Sopir becak niku sopire teng mburi. Nek sopire ning ngarep jlunguh. BTB tak omongi ya. Pak Lurah iki nyuwun sewu. Pak Lurah iku abot tanggung jawabe. Mergo napa? Pak Lurah iki cara pewayangan pagelaran malam hari ini. Pak Lurah iki dadi Semar. Mas Yonom ku nggo takok-takokan wargane. Kena kanggo contoh Semar kuwi paling abot punakawan. Nek Pak Lurah kaya Semar. mergo tanggung jawabe Abot dienggo takok-takokan Pandhawa. punakawan sing abot dhewe niku sinten to, Pak? Ya jelas Semar kuwi mergo awake gedhe. Terus Ya Semar sing paling gedhe Semar. tanggung jawabe sing paling abot Tanggung jawabe sing paling abot ya tetep Semar mergo disepuhke. Dadi wong sepuh ki le bisa menehi pitutur, piwulang sing becik-becik. lah sampeyan iki pripun to, Pak? Punakawan sing tugase abot dhewe niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Bagong ki bocah glonjom ora tau mlebu, nyambut gawene ora pecus. Bagong niku gaweane abot, Pak. Dene riwariwi Tulungagung Surabaya, Tulungagung Malang, Tulungagung Blitar, nggawa penumpang ra tau sambat. PB kae iki ngono bis clok kuwi kok. Wah, ora pengalaman ngeten iki. Wong ora mudeng ya kaya ngene iki. Kaya pimpinan malam hari ini lho Mas, pagelaran iso rame iso meriah. Niki mergo ana Pak Dalang. Pak Dalang ki manggon ngarep apa ki yoga niki sebagai wargane manggon guri. Lah sopire iki ana kene iki. Jadi dalang kok abot, dalang iki enteng. Abot. Ora melu usung-usung debok dalang iki. Sing usung-usung debok ki panitia dalang teko tek numpak mobil tek rokokan tuk. 50 yuta. Kuwi lek usung-usung debok iki krana kewajibane ning sing dikandhake abote si dalang ki duwe tanggung jawab pementasan apik lan orane. Tur perlengkapan tata panggung apik lan orane iki gumantung iguh pritikele si dalang. Iya, mergo ora pengalaman. Ora iso. Lho, apik eleke panggung iki ora tergantung karo dalang. Ya dalang ah Mas, Tergantung karo sing jaga diesel. lho. Kok iso jaga diesel? Ha nek diesele mati, lampu mati sono apa iso muni, dalange apa iso mayang. Tanggung jawabnya diesel Pak niku. Dalang mergo bayarane larang iki mergo dalangku melek Mas. Lah rumangsamu yoga iki suwengi turu ngono piye? Iki yo melek kabeh Mas. Lho, mergo dalang ki ngetokne swara nggih to Pak Minto. Lah sindian iki apa bisu? Dalang ki nggawa gamelan komplit. Halah, apa iya? Wayang komplit. Sampai teko omah usung-usung gong ngene nggo gawean gitu. Ora ngono tegese iki sing nyiapne iki sing kudu menyediakan ki aku ngono lho, Ndeng. Kudu sing duwe gamelan. Nggih.
Ya umpama nyilih ning lek kudu tanggung jawab. Ning lek umpama duwe ngene iki kan ya panggah kuwi igoe si dalang. Mboten kula tanglet. Sing nata gamelan kali sing gawa gamelan saking griya teng mriki sinten? Trek karo penitine harus sopire. Peniti to? Heeh. Abot peniti Pak timbang dalang. Nggih napa mboten? Loh. Bingung. Bebek Plong-plong. dalang iki nganggo jarik mergo nganggo jarik. Lah rumah sambu iki sarungan kabeh opo piye kok iso? Wah niki bosane ora pengalaman ya ngeten. Dalang kuwi enteng mergo disengkuyung karo yoga karo Sik saiki iki perkara sing tanggung jawab sing abot. Saiki sakmene kae sing dipirsani penonton semene kae iki sing tanggung jawabe paling enteng sapa? Sing tanggung jawabe paling enteng Bu Srini. Loh, kok iso Bu Srini, Be? Mergo mek tugasnya mau nampa duit karo ngitung blonjone pemain. Kudu perkara sing nampa, sing ning panggung iki lho. Sing ning panggung. Sing enteng dhewe. Heeh. Jenengan enteng. Awakmu. Lha kok saged? Lah kowe rene nggawa apa? Mboten nggo napa-napa. Heh? Mik wae lho kowe nyilih prabot kok kene. Coba. Ayo, Be. Kowe arep joget sing nabuhi ya gawan saka kene. Dalang. Heeh. Kowe arep nyuwara sound system kok kene. Kowe kok mbutuhke sindian sing nyapi ya dalang. Ayo, aku melok sampean ayo, Pak ya. Ngisuk Ah, ya. wis. Kok malah diwalek karo Pak Minto. Ya. Gawanmu ki apa rene mung gawanmu lho mung cocot tok. Cingur. Lho. Ha congor tok. Aku melok sampean. Kowe aja nyepelekne Bu Srini lho, Pak. Anu Mas TB. Bu Srini ku tanggung jawabe tresnani Pak Minto. Pak Minto semono uga tresnani Bu Srini supaya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah sebagai percontohan desane. Nyuwun sewu jenengan tresna saestu kali Bu Srini, Lho Pak. piye wong jenenge wis nikah dadi suami istri ya kudu. Jenengan rewangi pecaing dodo utaing ludira. Ha iya jelas. Nek ana apa-apa tetep belani sing wedok. Belani sing wedok. Tak niki kula tanglet. Heeh. Umpama Bu Srini niku diculik kalih wong, dicolong kalih wong. Heeh. Terus tiange niku nuwun tebusan dhuwit 200 juta. Kamangka panjenengan niku melarat rande apa? Carane pripun? Iso nyelametno Bu Srini. Ayo. Niki Ayo iki dajal tresna tenan apa ora iki? bukti Ayo. tresno niki ya, Be ya. Sampeyan Bu Srini diculik kalih wong, njaluk tebusan 200 juta. Kamangka sampeyan ki dhuwit ora duwe, omah ngontrak, mobil nyewa. Piye carane nyampet? Ya sing penting digoleki. Nah, ora iso ketemu golek ning ndi? Wong nganggo tebusan. Wong kudu kon nebus nek kepengin ketemu. Digoleki utangan. Halah sing ape percaya sapa? Wong sampeyan ki rande popo kok. Nyilih karo kanca. Ora mungkin dipercaya bungane gede. Sing iso mekar. Sik, iki padha e nyuwun sewu Pak, jenengan tak Ah. pales iki, Pak. B, upama kowe dadi melarat rat sak ngisore wong melarat ora duwe apa-apa. Ndelalah bojomu kowe tanggapan diculik wong njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe dadi wong lanang? Tak nyang no. Lho. Lah bojoku sadurunge karo rabi karo kowe 350 gelem mosok saiki njaluk 100 juta. Lho, lah kok gelem biyen iki bojomu? 350 gelem nyapa saiki jadi 100 juta. Tak nyang no. Lho, lah bojomu kok 350 biyen bojomu mantan apa? Purel. Lah niki lho. Ngene kok diomongne kula niki Lah, lho. iya. Nek mboten kalih jenengan dalu meniki mboten derek kula, Pak. Nah, iki lho. Gelo kula sebagai kanca niki lho isih enten buktine Pak Minto. Kula niki nyuwun sewu nek karo TB niku tegel karo kanca, Pak. Nyapa. Piye to? coba? Niki TB wingi kula rak tanggapan campur sari. Ah. Gene kula niki sik udan terus ngeten niki jenenge ketiga basah, Pak. Ya ketiga basah. Bojone kula niku dinodai karo TB. Cara jenengan pripun niku? Lambemu Masya sing Allah. apik lho. Pak ampun percaya, Pak. Lah, kula niki lho, Pak, kula buktine niki lho, kula Sedumuk bathuk senyari bumi. nggih paribasane bojo ngoten niku. Heeh. Niki kula WA, bojone Terus? kula malah dinodai. Kula WA ngeten. Sing ngomong dinodai sapa? Lho, aku bojoku mbok nodai. Sing ngongkon lak kowe to. Lho, lah ngokonku piye? Niki lho, kula wacane nggih. Heeh. B, aku iki tanggapan campur sari. Tulung mara omahku mergo iki arep udan. Engko dastre bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Lho, niku Kula napa kliru, Pak? Kowe ku bersyukur nek kancaku tak tulung kowe ku. tulung. Kata niki pripun jenengan dikon? Lah niki lho isih Pak buktine. Kok dituduh menodai niki apa mboten kuculuk, Pak? Ah, Sing ngongkon terus? kan dekne. Kula niku DWA. Ah. Di WA. B, aku tanggapan campur sari, tulung kowe mara ning omah mergo iki arep udan. Engko dasare bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Kula napa kleru? Nah, iki sing kleru penemu ki awakmu. Krana awakmu karo
Slendro kan kanca akrab. Nggih. Krana dhek iki lagi nyambut gawe, njaluk tulung ning awakmu kon ngentas utawa kon ngangkat. Ora ana tulisan ngentas. Kon ngangkat daster iki tegese sing arep kudanan iki angkaten ganen nang jero simpenen. Lah manuke aja lali. Lebokno tegese iki ning njaba ning gantangan kon lebokke ning emper. Artine ngono kuwi to? Ora untung bojomu kok gelem. Lho. Wes kowe kocok kan. Pak. Alah malah padha nyancang piring ya ampun. Sik sadurunge mangan iki pundhutane lagu diaturke. Nyuwun tulung Nduk Mita karo Mbak Diah disarahke sik Makme. Iki ana pundhutan ninggal katresnan iki mau. Wah, iki cocok karo sunane tukang adang mburi nyuwun ninggal katresnan, Pak. Heeh. Panci Sekar Gadung penggemare akeh kok, Mas. Katur Bapak Minto Darsana ing pagelaran kula nyuwun gending ninggal katresnan. Gending menika kula aturaken dhumateng sedaya kanca ingkang saking Blitar mugi ndadosaken sukarna ing panggalih. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan digarap langgam dhisik, Nduk. Yo, kaya ngapa? Langsung, Mas. Pundhutan saking Bapak Santoplo Sarang diaturaken sedaya penggemar wayang kulit ingkang kepareng mirsani wonten ing darungan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino Katur Mas Joko Wibowo sak rombongan saking Sumbragung Rejo Tangan rawuh wonten Balai Desa Darungan wilujeng dalu wilujeng nyimak pagelaran wayang kulit. Matur suwun Mas Joko Wibowo. Kaya duwe ngene tau nono windanane tak anteni ning pucuken tresna nangka betasane mong katun katon sliramu wae Ojo lali pawelengku kemana kemas aku kang setya satu tak anteni kan bisa engemu
awake jaman saiki kang do mirsani pagelaran kejaba mirsani lelucon Mas Andi. Nggih, Pak. Iki pancen pengin enggalo tetembangan ki diaturke. Apa meneh sindene Sekar Gadung kompak ra umum, nggih energik kabeh. Ha coba aku nyuwun tulung panjenengan duet karo Mbak Lilis, duet karo Mbak Punjung. Milih Ayo. WB. Milih niki. Ya. Oke, Lilis yang pundi? Oh iki lho. Nek aku gelem iki. Iku bakul hand body be. Iya. Enek Ah, tek aku tukar tambah iki tombok vario siji karo bojoku wani niki aku iki. gelem Tenan kowe iki. be. Lah, iku luwih sing elek saka iki aku gelem kok pemenang sing iki. Ora ngerti kok gregas men to be iki. Lek pancen sampean kok wong ngono lanang, to, Mas. lek arep nresnani nyang wong wadon kudu dicara nganggo gandrungan coba. Ayo. Oke, gandrungan. Setunggale sinten Pak? Niki. Mbak Sulis, kalian Mbak Sulis. Oh, Mbak Sulis. Wis Mbak Sulis ya, enggak apa-apa Mbak Sulis. Heeh, Mbak Sulis. Aku gampang lali karo Mbak Sulis iki. Oh, blangkone dinggih be. Gawe oke. Di ben ra ketok gundule nggih Mas. Nah, yo kaya pentol korek lho Mas, lek ra gawe blangkon. Oh, anek rai cawe itu kudu ganteng ya. Yo iya no, kudu gagah perkasa, ngono lek kaya pentol korek. Piye kok nangis iki lho? Kok Lah iya piye to? ora Mas? usah nangis. Apa Rasane lho? Masa aku dinyak pentol korek ra popo. katembat. Aku dinyak mbok dielek-elek le ra popo nek kebangetan siji. Lah apa? Masa blangkon dikai fresker. Iki yoga-yoga iki ngerti nek siramu iki kembung. Kembong ngono masamu tumon sirah dikeroki kene ne. Nyuwun sewu Pak Minto niki napa niki Mas TB gandrung nggih. Ya, Pak. Allah akeh nek. Tanda sayang lho kuwi fresh care. Sayang piye? Coba Pak. Ampun Pak. Ora Malah moh. wangi lho Mas, malah wangi kok Mas. Ora usah. Lah, akeh nek ngekeki. Lagi balsem iki. Lah kowe milih dikei balsem apa dikei oli? Iki dipasne nyuwun sewu Pak Minto jumbo kalian pambutanipun Mas Nanda Pak Lurah. Heeh. Iki ngersake lakon pramen ketoprak kala wau. Oh. Jadi mengke wonten lakone kalih gandrung disesuaikan. Kowe dadi Ira-irane apa Mas ira-irane? Sri Sri Tanjung Pak, niki ban dapur Oh, ban. oh ya, iya wis. ya. heeh. Ban Mbane kemenyek ngono ya. ya niki napa niki kula minangka dadi sida paksa. Heeh. Mbak Sulis niki garwane kula Aku Sri Tanjung. Sri Tanjung Oh aku iya. sida paksa. Kowe iki begendong. Kok begendong ki apa begendong? Lah, Mbak ni Mban. Bolo. Kono. Begendong. Begendong ki Begenten. tukang layani aku ngawur begenten. Kowe nyanyi sing engko terus aku teko ya. Ya, coba kaya ngapa dicake. Turuk. Biong Ban, Dalem-dalem Kanjeng. Wonten dawuh. aja mentel-mentel tondo. Wah, iki wis gawan bayi lho Kanjeng, pripun? Ngene lho Biong Ban, wis sauntara suwe Kang Mas Sido paksa kok ora kondur-kondur ya Biong Ban. Lah nggih lho, Sri pripun? Tanjung aku sing teko wong ayu. Kang Mas Sido paksa. Dara, Kok nyosor ngene. Dara, Jenengan apa Dara. mendem? Kowe iki bojoku. Ngapa? Lah abdine iki pengen ngesakne ya ora apa-apa to. Aja kaya mangkono to Kang Mas Sido paksa panjenengan sampun rawuh Kang Mas, panjenengan ngersakaken unjukan napa? Susu, kopi, napa jus? Nek saged iku ya susu ya jus. Biong Ban, karena Biong Ban. Dalem niki lho. Sri Tanjung garwanipun Kakang Injih Ayu. Kang Mas Sido paksa. Lagi wae Kakang marak suwane nggone Gustiku malah pikantuk dawuh supaya
supaya wargaku ayom-ayom tentrem. Napa taktok-taktok iku? Aku main didono. Lah ngopo? Kentongane wedok. Lho, lah kok iso wedok? Yo delengen to. Ngawur iki aku arep ngomong karo bojoku. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Injih Kang Mas. Lagi wae marak suwaning nggone Gustiku Sela Hadikrama. Aku supaya ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku Sri Tanjung. Banjur aku mbok tinggal Kang Mas itu paksa. Sliramu ning nggone Taman Keputihan kene aku tak ngupadi. Taman Kaputren. Doro kaputren. Sanes keputihan. Menika penyakit. Nggih, Pak, taman apa niku, Pak? Taman Kaputren Kepatian. Oke, ning nggone Taman Kepatihan. Mula Sri Tanjung aku njaluk pamit wong ayu. Injih Aku tak Kang ngupadi Mas. tumbaling praja ya wong ayu. Injih mboten ngunjuk rumiyin Kang Mas sampun damelaken niki Byongban. Niki Doro kula damelaken susu. Yo Byongban lek ramen. Cita paksane ben modot. Monggo Doro jenengan seruput susunipun. Kok bukai presker kok Sing sedotane. meneki aku Byongban lenggah. Ngapunten Lenggah, Doro. lenggah. Ngapunten. Bukai presker Menika ora? Mboten Mas. Oh, bojoku kocruk. Timbang Pengen dikei ngopo, susu enak Kang Mas? kopi. Lah ngopo? Nek kopi ku irenge akeh. Lah nek susu. Susu irenge saiki. Mbok aku ora roh, ora tau ngerti kok. Pripun? Wis, Sri Tanjung. Nggih Kang Mas ngatos atuh nggih Kang Mas mangke menawi bidal nggih. Iya Sri Tanjung. Aduh, aku tak budal ya Sri Tanjung. Nggih, Kang Aku Mas. njaluk pamit wong ayu. Nggih Kang Mas. Matur suwun Doro. Aku pamit Sri Tanjung. Byongban Wonten dawuh Doro Putri. ditungakne ya Byongban muga-muga Kang Mas Ida paksa menang jroning perang. Inggih Doro inggih. Panjenengan sing sabar. Iya Byongban. Iki sapa Sinten? Byongban? Sinten Doro menika kados bapak moncret. Sowui. Sapa iki Kowe Byongban? dadi apa? Silati kromo. Lah kok sarungan maca andukan. macak ben lakonan prajurit kepatihan. Iya. Sri Tanjung. Bengi iki sepi, aku arep berhohi. Kok kaya mangkene to Byongban? Loh, Doro kula nggih wedi Doro. Sri Tanjung sing ndi? Doro. Sri Tanjung sing ndi? Aku Sri Tanjung. Ah, loro-lorone ra apa-apa. Wis. Pripun Doro Putri? Lawan kunci sik. Adewe kudu iso ngadepi iki lho Byongban. Ngeten mawon Doro panjenengan dhisik. Panjenengan Hei. dhisik mangke lek penak terus kula. Wis ora usah royokan, kabeh mesti kebagian. Ayo Sri Tanjung manut dadi Ora sudi. Aku wis duwe bojo. Aku wis duwe bojo sida paksa. Aku ora sudi karo kowe. Tenang, gak usah royokan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Doro pripun Doro? Oh, Jaluk turung iki lho. Tolong Mas. Baginda. Nyuwun tulung Kang Mas. jangkrik tukang kibot iki ra entuk apa-apa semalah entuk. Kuwi ku bagianmu kuwi kira-kira. Lawangnya dikunci ki morong dibuka kok adewe iso nembus lawang ya. Tanjung. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Ora. Manut mawon Doro timbangane mati Iki aja ngawur ya wis kowe iki. Oke, ya jenengan mawon sing Ya kowe ayu. dhisik kowe. Kula mboten purun. Kowe engko nek Sampun memang nombor Jung. jenengan mawon. Apa kira Aku wis betah. Aku wis Monggo. Aku ora betah. Ngerti wong loro kaya ngene. Ananam pace apa titik apa dia apa tete good apa tito apa di good apa cie manut yo. Kowe wis jenengan manut mawon kowe wis Doro. latihan to. Ayo. Ora kowe iki aja kemalah nonyol-nonyol ning bendarane iki piye to kowe? jenengan mawon Ayo kula manut to wae. Ora sudi aku karo kowe. Manuto ora lah loro. Ora pertama pancen loro tapi suwi ora. Aku yo ngono sosok.
Manut to ya apa aku kurang bagus? Ora iso. Aku wis duwe bojo sing bagus. Sopo? Aku mau karo kowe. Sopo bojomu? Kang Mas Sido dipeksa? Sido paksa, sido paksa. Sido dipaksa piye? Bojomu kayak dure sak botol Yakul. Ora apa-apa, tapi kan pas. Iki dhuwur. Balsem. Kandet saya. Ndara jenengan cobi mawon. Pelok. Ayune tumpuk undung. Ayo sini. Aku ndak gelem Ndara, aku. Biomban, piye iki biomban? Piye biomban Kang Mas itu pas kok ora ndang mulih-mulih. Ate koyo pitik jago karo babon ubur-uburan saya pakai. Kula mboten purun Ndara menika gundul, kula mboten purun. Karo kowe tresnaku tumpuk undung. Loh, cok. Bu Lili, ampun Bu Lili. Ah, Bu Lili lu goneng kene. Manut karaku ya wong ayu. Ora. Dan liburan bendaramu supaya gelem. Ndara Putri, ampun to panjenengan manut mawon. Aja kaya mangkono. Panjenengan coba riyen. Menika ingkang sinuwun lho Ndara Putri. Biomban. Panjenengan manut, saderenge kan boten gundul. Cobi jenengan rasane sing Biomban. gundul ngoten lho. Aku ki tetep setia karo Kang Mas Sido paksa biomban. Gundul iki ana manfaate. Apa? Nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Ananam paci. Wis saweneng berarti bayang kok. Tanjung. Rene. Yen to tak gawe kanthi cara alus kowe ra gelem, apa kowe kudu tardo paripeksa ning papan kene? Ora iso. Ora bakal ana sing bakal tetulung karo kowe. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Celukno wadya bolomu aku. Wadya bolo kate kabeh ayo. Iki sapa nek iki? Ayo kana. Kapokmu kapan kowe? Kapokmu kapan? Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa diobolo. Apa ora wani-wani karo daraku? Wani karo aku. Yo, jangkrik jebol pisan kathok. Kowe iku lho sapa? Ayo kapokmu kapan apa ora? Wis. Wes. Lah kene. Lah kene diombeni sik, diombeni. Lah kene diombeni be sakne lho. Wah. Kuwi lho sing lho dikromo ya yak-yakan ngene iki lho kok. Jangkrik banyu kayak balsem. Kowe ku langsung kena ke lambung be. Ayah Nanda. Tolong ayah. Siapa? Ayah Nanda. Tolong. Ayah, tolong ayah. Kang Mas itu paksa panjara. Kula menika sampun kapang sangat kali panjenengan Kang Mas. Dara kula itu paksa panjenengan. Iki lakone ganteng piye? ya biomba. Aku ya jatuh cinta karo daraku lho. Biyen kecendek kok saiki malah ganteng. Jong, iki ra dapuk, iki Mbah Lurah. Iku sing bayari digawe Ibu Lili. Ibu Lili. Ya ampun Bu Lili. Aduh. Enggak tahu Bu Lili. Salah orang lho Mbak Yu, salah orang. Ibu. Wah, iki ibuku kaya Sondoro. sehat kuwi. Oh ngawur akeh kok. Bu Lili, tolong. Tolong Bu Lili.
Aku dinodai, Bu. Bu Lili, kamu harus tanggung jawab. Kamu harus menikahi Pak Minto. Hah, wis malah kacau saya jelok kalau. Pun iki Pak, planning menikah Pak diatur napa Pak? Pak Lurah Pak. Lah sing nggawa munggah lek panjenengan. Ora Harus tanggung jawab. Kata Pak Lurah. Saniki jenengan pilih napa? Pun niki jenengan pun minggah. Pilihane loro Pak niki. Sampeyan nyanyi napa sampeyan ora nyanyi tapi nyawer. Wis gitu. Nyanyi. Mboten saged nyanyi. Saged Pak. Nggih. Nyawer mawon. Alah bocor to Pak. Mboten wonten Bu Lurah mboten sekeca mengke. Duh, bulu. Lurah ing kampung ndi? Lho. Mas, Mos aku yo kire mbok taleni sikilku. Nembang Pak. Lah Bu Lili mungkin ngersake tembang napa? Bu Lili mawon ingkang nembang. Nah, nggih. Bu Lili kersanipun radi man. Oh Pak Lurah, permintaan lagu napa Pak Lurah? Lho, nggih niki Nah, saking niki pamundhute Saking warga warga ya, masyarakat panjenengan, Mas. napa kali Ibu diaturi? Request mawon. Oh, request. Nggih. Lagunipun menapa? Lho kok ngebleng, mboten ngebleng Wah. Be ngene Bu Lili malah ngebleng, Be. Wis, napa dices mawon niki? Napa Mas? Request napa Mas? Hah? Ayang-ayang Pak. Duh, gede dawa. Teh sapa kok kaya nggone maratuwa. Tak pluruti. Tak pijeti. Ngawur iki ra roe. Nggih, ayang-ayang nggih Pak Lurah nggih. Mboten saged, pun. Niki sing nyanyi Mbak Nggih, Paranggono. Mbak Nah. mawon. Ya, iki pundhutane Nggih. Bapak Kades Bu Lili ngersake tembang ayang-ayang. Yuk Ayang-ayang. langsung dados. Bu Lili joget. Kompol dulur. Bersama Sekar Gadok Indonesia. Dados. Terasane hati kanandang sengit liang hanyawan aku kowe lapuh katresan hamas takoko ngecalo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi ake coba harapku meko nembi katresnan iki yang tau aku seliramu rati akori senatan donya rapi sonombo bakal kacoba yen turun tapi sampai aku oso mas kowe sing sayang kaliro aku kudu kelangan mas mustikane
Bibit. Sayang. Ki Mas Eko Kayu kang saking Sri Katon. Mbak Ajeng Arifin, Bapak Sume, Bapak Asmoro Santo yang selalu monitor dari Madiun. Tresno iki apa di kasih sembah suwun. Sembah suwun. Kula tak nyawer mawon. Oh nggih nggih mboten napa lah. Sungkan kula Pak Lurah jenengan. Mboten usah to Pak, Pak malah repot-repot. Bu Lili badhe teng pundi Bu? Badhe teng pundi? Jenengan nggih. Nek ra nggo dhuwit nyilih Bu Lurah sik ora apa-apa. Wah. Bu nggih matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Suwun Pak Lurah. Nggih. Luar biasa wis diaturke Bapak Kades Bu Lili pun derek berpartisipasi. Nggih Pak. Wah. Tembang saklajengipun Mas Andi Mas sintu diaturke iki ana pundutan sesideman mengko diwaturke wanci gara-gara pundutan saking sesepuh RT 04. Heeh. Bablas kaya ngapa? Nyuwun gungan penyali Mbak Pipit. Sinten? Mbak Imas. Mbak Luki. Mbak Diah. Iki ana pundutan Kembang Probolinggo. Ya. Kaya ngapa? Langsung diaturke. Yuk Kembang Probolinggo dados.
sejati Wedian kelangan kowe Ayo enggal Palanya mawae Ugi katur Bapak Jumadi Ragil Kediri Kaji Lombok Bapak Samidi Kru 35 Mas Edi Keces Bapak Samsudin ditayopke Mas Ugi mboten kesupen Mas Mulyani Bapak Sumirin kang wonten Manggis ngantar Kediri Mandang pateng arep podan bubos klopo padha kegojekan Sumiate bubos klopo amadani umete sing tresno aku mung tansah ngenteni sumete sing tresno kang sejati Wadiyen kelangan kowe ayo enggal pala krama wae Kembang arep prabalika tak sirami dan katone ngetro Kembang arep prabalika tak sirami Asmara sayur kandang sambel bawang lalaku wis apa kelingan bukaan lawang tresno dawang bagus kembang Probolinggo pira-pira pamundhut kang wis diaturke Mas Andi Nggih, Mas Pak. Indro Nggih Bapak muga ndadekake Sukoirna ing panggalih Betul. Ah. Saged dados jampi saya. Iki dibablaske sing ro nembang sing akeh. Sinten Kaya menika? ngapa? Dani. Kaya adat kang wis lumeku lali janjine. Yo langsung Mas. Yang punya tugas nembang lali janjine ngadeg yo. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil Ku sentil-sentil ku kira pensil gak taunya pensil Waktuku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol Ku single-single ku kira botol gak taunya pistol Tembak-tembak, dor-dor-dor Tembak-tembak Tembak-tembak, dor-dor-dor Tembak-tembak Yo, yo
Baris Sugiono saking Surabaya. Janjane kowe nang endi pelakatmu sajak nyupiani hatiku sun jeneng gawe kencan karo wanita liya. Terima kasih. Menika wonten pundutan saking Bapak Kades Ndosari ngersake tembangi Grigis kagem kadang-kadang Kades sekecamatan Kademangan. Iki ya diaturke Mas Nindro. Nggih, Bapak. Ugi wonten pamundhut saking bilanipun Mas Joko Wibowo saking Sumberagung menika dalasan Mas Wahyu saking Berjo menika nggih nderek mirsani mugi ndadosaken syukur ning panggalih. Ya, kaya ngapa? Ki Mas Joko Wibowo ya rawuh pundutan saka Mbah Ndosari diaturke. Ya nduk sapa sing ngadeg tembange Grigis langsung diaturke ya. Mbak Luki juga Mbak Dia. Ayo Dia, ayo Mbak Luki, ayo yo. Yo. Gariki satu putian soyo suwe antara kluduke aku ori konane
dirasakno eman-emanku di eman-eman kari seru riko tangisan aduh ojo tinggalan jodoh sing bisa ilang ayo Mbak Luki ayo dia Sekar Gadung lagi manis kurang manis tambyai kula wes yo wes hang dipikir apa sing kuno kari manis kurang manis tambyai kula Mbak Luki Naswa juga bareng Jimin Padasono. Dia kurang manis tambyai wes yo wes hang dipikir apa sing kena ayo kari manis kurang manis tambyai
luar biasa Mas Lindro, Mas Andi. Iki uga ana pundutan gethuk ning sakderenge diaturke sak tembang panjenengan paringi hiburan warga masyarakat Ndarungan panjenengan piyambak sing nembang. Lah. Oke, nggih. Nggih. Anu nyuwun Jogja man Pak nggih. Wah, iya. Ayo Ya. Jogja. Nggih, ha iki diaturke sedaya pamirsa Sekar Gadung nggih Mas. Siap. Ugi segenap perangkat Ndarungan tanpa kecuali. Ya. Mangan tempe rasane kaya mangan labu sate. Solololo. Sanganane sing penting karo kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe tresno karo kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Wis nampa apa anane terus aku ra bakal mletre. Kowe aja sumarang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kotaku Jogja, kowe jan istimewa. Istimewa Jogja. Bersama Sekar Indonesia. Ada Cak Adi, ada Cak Sindro. Mangan tempe rasane kaya mangan lawo sate. Senajan saanane sing penting karo kowe. Ngombe kembang tahu susu. Tresnaku karo kowe ra bakal tak adu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Siji-sijine aku bangga karo kowe. Wis nampa apa anane ora bakal kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Wis nampa apa anane wis aku ra bakal mletre. Aja sumarang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kotaku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat kaya kotaku Jogja, kowe jan istimewa. Iya, terima kasih. Mas Andi, Nggih, Pak. Mas Lindro, Wonten dawuh niki Bapak. panjenengan saged matur dhateng Kang Menggugati. Oh, nggih. Kalian Mbak Lilis ben jumeneng tembange larang panas. Larang aras. Nggih. Oh, Tak walik ben ndak udan ngono lho. Dan begitu kok tembang apa? Nggih Pak minta ingkang wigati namung saged ndedonga. Nggih. Mugi-mugi paripurna anggenipun desa Ndarungan ngawontenaken adicara merti desa utawa Utawi bersih bersih desa. desa. Mugi-mugi dumateng Bapak Lurah Mas Nanda. saprangkatipun
lumuntur dumateng sedaya warga desa Darungan tansah sinaket wonten ing rejeki tebih ing bilahi gampil anggenipun pabda sandang papan lan pangan tansah diberikan kesehatan lahir lan batin. Nggih, mugi-mugi desa Darungan Mas Andi dadi desa-desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Amin.